Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung lur. Iki Bandung masak nang nggone pawon alas ya. Wingi wis ning sawah, saiki ning alas ya. Sisuk ning omah ngono giliran men ra bosen sing ndelok gak ngono ta. Iki ceritane Bandung iki ate masak sing seger-seger ae ya. Jangan asem karo bali mujair lho. Iki mujair iki lho. Tak tutupi lho. Cilik-cilik wae ora usah gede-gede, nek gede-gede nek ngangkat kok kebeken piringe ya. Wis cilik-cilik diketoki bisa dadi loro. Wis meneng wae men gak usah protes kon niku. Ah, kok iso iku lho. Kon gak ngerti ya, saiki iki ora ono piring ombo. Piring gawe cilik-cilik khusus gawe wong diet ngono lho. Engko ana tahune lur, ana ndoke ngono kuwi lho. Terus jangan asem sing plung-plung ngono kuwi lho, ora usah diulek. Iku kok seger, gak ngono ta. Saiki aku tak mesusi dhisik mbek ngempake liwet ya. Iki kok iki yunem yo rene. Ket mang tak enteni lho, gak teko-teko. Ayakno isih macak masang telale, masang benges ngono bareng yakno. Wong aku dapuranku rembes tekan kene kok dadane isih leren macak yunem iki. Teko-teko kok dhisik ya lho, sinten dhisik sabar ya. Iki lho karo milik apa iku gabah. Beras apik-apik ngene nah kadang isih keselipan gabah. Aku paling guwedeng lho mangan sego nek ada ono gabahe ngono iku. Mesti mending keselipan gabah daripada keselipan watu. Boto. Lakaran wisan gak usah dimasak segone, botone ae. Wis lho tak mesusi dhisik. Ini dulu lho. Wis masak no ndi-ndi ya padha wae. No sawah, no alas, no omah, ya padha wae beras ya tetep dipesusi. Ora iso mateng dhewe. Wis lho ngene ae nang ayo dicengkrengke. Tengkrenge kene lur, engko situke digawe iwak ya. Iki lho lur nguyek sampean. Iki lho ngulek uyah-uyahane iwak lur. Uyahe dhisik aku iki nek kate tak bali kok tetep tak uyahi ngene iki lur. Lho, iki paine wis teko, delok ta. Ngene iki manglen nek takon kowe iki lho ginteni wong kok sampe suwene kaya ngono, tak warang ngono. Sik masang telale jenenge. Atus barang wis dadi keri lur. Wes salam. Wis kita goreng tahune sik ya. Tahune iki tipis-tipis wae yo men koyo bali sing Surabaya. Yo apik, heeh. Yo gak ya. Enak, heeh. Ya. Tang garing. Garing-garing ngono kae ya. Heeh. Tipis-tipis penak. Tipis-tipis ngene lho nanti goreng garing, engko dicemplung mbek bumbu. Wah, sajak iki kuwi enuk tenan. Nah, diuyah-uyahi ngene lur. Cikno meresep engko ya. Lho lur wis sato. Nah, karek ngene iki wis karek dimarongke tok genine, engko njuk mateng dhewe. Rasa dudak-udek meneh ya. Wis rampung Mbak Nem? Wis, Wis rampung? wis. Oh ya. Petik-petik. Kemarin kan domba sisan ya Mbak Nem? Yo. Tak empake duduh ning kene Oh iki banyu. yo. Kangkunge tak petikane sik. Yo. Sedengan ki Mbak Nem lelekas bedhog. Ya, engko terus jam 2 rampung. Rampung Buka sih hangat. Iya. Iki pas kumana ndi iki apa? Nah wis lur, iki mang janganane wis diumbahi karo Yunem. Lah iki bumbu jangan aseme, bano gawe brambang bawang, laos digeprek, lombok lawit, lombok abang, godhong salam ngene ae terus dirajang. Lah iki bumbu baline. Bumbu bali iki lombok abang, jahe, kemiri, merica, tomat, brambang bawang. Wis ngono kuwi wae. Kita ikune diulek iki brambang bawange, bumbune baline. Nanti coba aku mau Ini tak rajange. iki ta? Ah. Oh iya. Ya. Iki aku tak ngulek iki ya. Iya. Terus mateng tahune karo iwake ya.
goreng ini lur. Nek cilik ngene iki men ora ledengku, gampang dibukane. Nek sing belek-belekan ki ra tak garing ya, Mbak Nem. Kurang iku kan kena udan to wingi pirang-pirang dina udan. Ono sego garing. Oh, ono sih Yohan. Ndoke cemplungke pisan lho, apa? Iya. Iya. Nah. Yuk. Golek dong jati lho, gelek meke bokonge liwet mau kae lho, ndak ireng. Ngene lho lur lho. Sekarang teko ngene pawon iki kok ndak ireng. Iwake wis mateng kabeh lur, saiki karek ngentasi ndoke ya. Nang tak oncekane terus digoreng. Wis lur iki lur karek ngecek ndoke, mari ngene dingkrengkene wajane. Karek gongso bumbune ya. Wis lur iki ndoke tak gorengane ya. Nek ora digorengane iki njongko lede. Wis lur ngene ae. Wis rampung bar kene karek gongso bumbu. Enak ya Mbak Nem wajan iki ya. Nggo goreng ndok barang linyim, goreng iwak yang linyim ya. Jenenge wajan wesi. Oh, jenenge. Apa lho? Sama sing yang linyim. Ndok iki rang linyim. Rang linyim ora kelet. Ra. Malah kulite sing kelet mbek ndoke. Iya. Ngono to? Ane ndoke ra kelet mbek kulite ucul. Yo piye ucul mocot teh. Segini lur. Iki lur bumbune wis nanti gongso. Mau iku wis Mbak Nem. Wis ki. Oh iya, mumpal ya. Ben aseme men mateng sik. Iya. Oh, iki lho asem iki. Diusuk-usuk ngene iki lho. Aku seneng lho asem nek atik sik kuning-kuning ngene iki. Sampai tuwa anak Mbak Nem kucikno enak. Nek ora tanak iki ta, biasane sak sing sok langu ki lombok abange. Si mentah. Iya. Nek tanak kan ambune semirit kali Mbak. Iya. Wis ngene lho lur, nek aseme diresiki, saiki godhong salam ambek laos geprekan dilebokno, brambang bawang lombok ya dijegurno pisan wis. Wis karek sayure. Wis. Wis Mbak Nem ya wis tanak ya. Wis iki tak kene banyu. Dari banyu. Ya, wis jan kiplah-kiplah gitu. Jen. Wis lur karek mbumboni. Nah, kuyahe Mbak Nem. Semene. Yo. Wani. Wis. Jalan ta lur yunem iki kelakuane. Jalan golek angin jarene ngono. Mendung semiyong iki lho dek mbek kipas. Ben ngene iki. Waduh panas sekarang ini. Iki dibumboni ya lur, jangan aseme. Wis. Wis lho iki saiki godhongso karo kacang diwugurke sisan. Wis lur, lho, ngene engko sak kuali.
Iki sik gurung kangkunge lho iki pisan. Kok kangkunge njegur wis kebok. Wis lur kecape saiki dilebokno. Kecape iki selera ya lur, ana sing seneng sampe ireng ngono kae baliku. Ana sing mengkur sak derma, pokok sementing dikeki kecap. Lah lur iki wae dilebokno lho. Mantap to, Men. Iki tahune. Tahu ki nek dibali enak nek garing lur. Lho, ndoke. Wis mantap. Wis lho iki terakhir, kangkung karo gubise dilebokno ya, karo oyong. Lho. Wis ngene wae, seweger iki engko sajake. Wis rasa nyambel. Wong wis ana bumbune Bali kok disambelno. Nek sambel iku nek iwak gorengan kayak pindang digoreng ngono kae dituki sambel ya. Lek wis iki ana baline iki nek dituki sambel mamangane bingung semburat rasane. Wis lur ya iki iwak wis mateng lur, wis karek ngenteni bedhug magrib ya. Tak entase. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis maghrib lur iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wis lur ya, Bandung iki katene ngombe nodem dhisik, kok mung durung mangan. Dadine biasa, setengah jam sadurunge mangan iki Bandung kudu ngombe nodem ben gula darah Bandung iki stabil ngono. Alhamdulillah lur. Bandung iki selalu ngombe nodem lur. Soale nodem iki lur digawe mengatur gula darahane Bandung iki ben supaya tetap stabil. Dadine selalu ngene iki tak inget-inget katene mangan kurang setengah jam wis tak ombe. Nang awak iku enak, ora kate gemeter, ora kate ndredeg ngono kuwi. Soale nodem iki herbal lur. Teko ekstrak buncis karo daun kelor. Dadine aman kanggone awake dhewe. Kanggo dulurku kabeh wingi akeh sing takon. Orang di Bandung lek tuku nodem. Nodem iki nek tuku nang ngene iki lho, tak dake nang ngene deskripsine Bandung. Nek kono ono linke sampean delok ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis wayahe maghrib lur, wayahe buka ya lur ya. Wis saiki ayo ndonga dhisik, kok mung goreng kedisikan emplok-emplok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu. Amin. Monggo dulur sedaya mawon sami buka nggih sing siam nggih. Sing mboten siam nggih monggo nedha. Iki lur ana es Mbak Ija lur. Es susu ya, Vel. Nah iki ayo ngombe dhisik lur, iki Mang Mbak Ija gawe es. Salah es susu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya susu mantap. Buatan Ija. Seger lur, seger. Mantap betul. Aku wis mari ngombene. Oh, aku wis entek langsung tebal lur. Mantap. Lah mana ya, Kong? Hah? ya? Aku mangki jangan asem. Nambah-nambah aja. Oh, sobrene. Sapira, Kong? Ya tambah. Wes lur, ayo lur iki jangan asem ayo diciduk. Seger iki, Kong. Wah, lagi ono dagingnya barang iki Mang Mbak Nem. Iya toh. Wah, Daging unta. Larang-larang iku. Poso-poso iku kudu daging unta. Lur iki lho iwake. Lho, kandhane mang mula bener aku to, Men. Ditugel. Ora mot piringe engko wisan. Kok. Jagung rek. Iki tahune. Monggo dulur. Lho sambelnya Men. Kari. Sambel 40, Mbak. Jos. Monggo. Yo ngalah disambut hujan rintik-rintik makan jangan asem plus sambel. Enak Tuh keren keren banget, Pano. Cocoknya sayur asem ya. Temenan lur, seger banget lur. Loh, sayur asem ambek iki ana mujaire lho. Timpluk-timpluk ngene gasak lur monggo.
Enak pol. Mbak Nam melek sur, tanduk. Oke, siap. Peng telu oleh tanduk. Mantap. Heeh. Mantap. Sampeyan iki termasuk doyan pedes. Seneng aku. Kang Sur enggak doyan pedes. Mantep. Ah. Lur. Alhamdulillah ki mangan iki Alhamdulillah. seger tenan. Wis entek Masih lur. adem-adem jangan asem malah alah wis kudu embo wae yo lek yo. Wis sak karek macet. Bapak ora ono mareme. Heeh. Lur macet lur. Macet, Iki Lur. mangke Bandung iki kepengin Bang bulan, martabak Lur. ceritane. Martabak manis ya, Mbak? Iya, Bu. Manis. Iki manis. Ono sing asin barang, Lek. Kurang manis ndelok aku. Ya. Kowe nek lesur ayo. Bisa tahan ta? Heeh. Barang hasil sampean. Heeh. Enak lho anjene. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis lur ya, wis wareg kabeh, wis do macet kabeh, do ngombe kabeh, wis ra ono sing kesereten to? Ora. Lontar wasit. Bablas. Ya wis ngono wae ya dulur. Salam-salam kabeh karo sampean kabeh. Muga-muga keparingan sehat sedaya nggih dulur. Amin. Saniki donga dina mawon, tak dongane dulurku nang wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan sebelaine parek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.